Sama nek ra ngandel tak urut. Wong kuwi nek isek melarat kaya ngono-ngono kuwi. Ya ora ngenyek kok. Kowe nek sugih ya ora ngono modele kok. Wong meneng sik to. Tak ceritani. Wong iki nek sek melarat-melarat kaya sampean ngono kuwi. Wis seneng ambek barang. Seneng ambek barang. Engko nek wis rondok sugih sakthik, wis ora seneng barang, wis ganti seneng dhuwit. Ben ora ngandel ya. Wong melarat iki seneng ambek barang. Mulane wong melarat iki morak-marik ya nggawa barang. Usung-usung ya nggo pacul, nggo linggis. Nggawa kantong, nggawa kresek, nggawa karung, wis pokoke usung-usung ya senengane. Nek wis rondok sugih, wis ora patek seneng barang. Titeni nek tepak eneng ziarah ngono kae, ziarah wali rombongan numpak bis, kuwi wong melarat ambek wong sugih gayane lak ra padha. Wong melarat iki senengane usung-usung browotong-brotong, nggawa rantang, nggawa tremos. Sego bontot, onde-onde, ote-ote, gedang goreng, es teh diadai plastik. Lho, wonge keplok. Lah nek sing rondok sugih wis ora seneng bu ngono kuwi. Apa kok brotong-brotong? Cukup nggawa dhuwit. Lah engko nek pengen apa-apa, butuh apa-apa, tuku. Mulane lek eneng rombongan-rombongan ngono kae, eneng wong kok brotong-brotong sing tremos, sing rantang, sing sego buntut, sing telo godhog, sing gedang goreng, ote-ote, kuwi tandane wong kene rondok sugih wis duwe rungokno to.